Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nek contohnya ad-dol fitai kaya wong sing tersesat ning ngene ora-ora, tersesat ning hutan. Biyen ku nate bebedak jenenge Sahal bin Abdillah At-Tustari. Waline Gusti Allah. Niki nalika berburu di hutan niki ajeng terpisah kali teman-teman. Kan biasa nggih Pak nggih. Nembe niki enten pencinta alam sing tersesat nggih. Akhirnya sampai terjatuh dalam jurang mati. Nggih, yang lain selamat. Sering-sering terjadi begitu teng Gunung Lawu. Gunung Lawu itu memang punya sifat-sifat nggih yang aneh. Sifat-sifat yang sangat membahayakan Gunung Lawu. Nggih, termasuk Gunung Merapi, nggih. Misteri Gunung Merapi. Malam piriru. Niki pencinta alam itu tersesat nggih ambek kancane. Akhirnya hilang. Begitulah ceritanya Sahal bin Abdillah At-Tustari. Waline Gusti Allah nggih. Sahal bin Abdillah niki akhiripun ingin keluar dari hutan, tapi ternyata tambah masuk ke dalam. Akhiripun kehabisan air, kehabisan bahan makan. Pun nek wis ngono iku piye? Ya. Di tengah hutan bahan makan sudah habis, bahan minum sudah habis. Mun tinggal menunggu kapan mati ngoten mawon. Ku jeneng wis kepepet. Lamun kepepet ngeten ajeng timbul hilah, merasa hina, timbul iftikor, sangat membutuhkan pertolongan Allah. Akhiripun Sahal bin Abdillah At-Tustari itu pedhok wong padha numpak macan. Numpak macan. Masya Allah, kaget wong padha numpak macan. Akhiripun Sahal niku salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Langsung si numpak macan ku muni Sahal, ngono. Kamu kok tahu nama saya? Orang yang dekat dengan Allah, yang sudah marifat kepada Allah, tidak ada sesuatu yang tidak tahu.
Kamu kehausan, perlu air. Iya. Kamu kok tahu? Tahu. Iya, jarene Sahal. Ngadong wae ku ngadong. Cek kendi. Lho. Ngadong tok kendi. Wah, iki jenenge karomah juga. Tapi aja pisan-pisan lakoni tarekoh pengen cek kendi. Aja. Mboten pareng lakoni tarekoh pengen keramat nih, mboten pareng. Nggih. Wong lakoni tarekoh pengen keramat niku dawuh Syekh Yazid Al-Bustami itu masih ada syirik fil ikhlas. Mergo apa wong amalku hanya lillahi, hanya untuk Allah, karena Allah. Kok krono keramat itu jenenge mensyirikkan Allah dengan keramat. Itu namanya masih syirik fil ikhlas. Niki ikhlase wong kosong. Nah, kono Bapak sak teruse niku mau Sahal niku mau. Bareng wis ngombe cukup ya, ampun cukup ngeten nggih. Pelas kendine munilan. Ya Allah, kok kaya Joko Tingkir. Tapi ngono iki etok-etokane Joko Tingkir film niku etok-etokan temenan. Ya tuh Sahal niku sempat takut. Bagaimana kamu kok bisa mengendarai harimau? Jawabannya man atau Allah atau ahu kullu syai. Wa man khafallah khafahu kullu syai. Barang siapa yang mentaati Allah akan ditaati segala sesuatu. Barang siapa yang takut kepada Allah akan ditakuti segala sesuatu. Jadi mboten kok macane niku sing meden-medeni, mboten. Macane sing wedi. Nggih. Sebabe napa? Sebabe wali niku wau wedi ning ngene Gusti Allah sampai macan iki wedi teng tiyang niku wau. Karena wali niku sangat mentaati Allah, dadi macane nggih taat teng ngene tiyang niki. Taat. Takon, manismuk, siapa namamu? Tentang nama saya enggak penting. Enggak penting. Wali-wali ngoten, Pak. Wong saniki ngaku wali. Jenenge dikenalno. Mboten penting masalah. Niki dua contoh, siji wong sing dol yang tersesat, siji wong sing lerik. Niki contone wong sing wis kepepet. Niku kan karuman yai kecemplung segoro kepepet, ning hutan tersesat kepepet. Lah nek kula niki jane mboten sampai koyok ngoten. Tapi nggih niki penghasilan kok tambah suwi tambah sudo. Tambah suwi tambah sudo. Si anak niku nggodho njaluk buku, njaluk bayar sekolah. Bojo kula nggih meteng mutah-mutah mawon. Butune bolak-balik periksa nggih. Tapi dodolan kula niku kok tambah merosot. Dangu-dangu sampai mboten cukup sampai akhirnya kula nggih utang-utang. Nah, niki jenenge iki kepepet nih. Kepepet. Sen kula nate cerita jenenge Auf bin Malik Al-Asja'i. Nggih, sing dadi asbabin nuzule wa mayyattaqillah. Esian sing kula critakno niku Auf bin Malik Al-Asja'i diuji Allah, siji nggih diuji bojone sakit-sakitan. Nomor loro diuji melarat, nomor telu diuji anake jenenge Salim diculik wong musyrik. Lho kepepet mun, kepepet. Mun ngeten iki mun mboten enten sing dijaluki tulung menungso. Kejaba mung Allah kuswan kanjeng Nabi nggih
diperintah memperbanyak baca la haula wala quwata illa billahil aliyah. Niki sak temene supaya ngrasa iftikar, ngrasa dilah. Nggih. Diperintah maca la haula niku mboten diwaca lesane tok, supaya mlebu ning ati. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan. Daya tidak ada, kekuatan tidak ada, kecuali hanya pertolongan Allah. Niki supaya dirasakno. Akhire estu bojone waras, anake mulih malah wedhus 4.000. Ngono. Niku jenenge wayar zukum min haitsu la yahtasib. Iki kepepet. Enten kepepet malih nuwun sewu niki sehubungan kalih 10 Muharram. 10 Muharram. Nalikane ngepasi tanggal 10 Muharram niki enten wong sing fakir, anake kathah melarat. Waktu niku anake pun boten mangan 3 dina. Nggih. Wong fakir anake gak mangan 3 dina, melarat. Akhiripun piyambake dateng kodi niku cara saniki gubernur. Nggih. Dateng kodi. Biyen niku zamane khalifah. Nek cerita niku zamane Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan. Niku wong fakir mbok rondo anak yatim niku tanggungan pemerintah. Tanggungane pemerintah. Nah, yang fakir niki yang fakir Alawi, keturunane Sayyidina Ali. Mboten ati nyuwun, mboten ati. Tapi kono kepepet, jeneng kepepet, anak wis 3 dina gak mangan. Piyambake 3 dina gak mangan. Kan kepepet juga. Niki tusuwan pagi-pagi tengene Tuan Kondi. Kondiku gubernur menyampaikan maksud ini rajulun fakirun du iyalin. Kula niki wong lanang fakir, keluarga kula kathah. Kula nyuwun kawelasan pengen hari ini niki ngepasi hari tanggal 10 Muharram. Nggih. Kula mboten nyuwun kathah, namung nyuwun 10 potong roti, 10 potong daging dan uang 2 dirham. Nggih. Tak mboten kathah. Cara saniki roti ki sepotong pira regane. Nggih. Iki 10 potong daging, 10 potong uang 2 dirham. Kalih Tuan Kodi, oh ya Pak, nggih. Tapi mengki mawon jenengan dhuwur sampean mriki. Balik Pak. Nggih. Padahal omahe Kondi niki gampangane teng kota, wong ku teng desa, harus mliwati padang pasir. Balik mulih dhuwur. Bareng pun ngajengaken dhuwur balik malih teng Tuan Kondi. Teng Tuan Kondi dismayani mungkin mawon Pak asar. Badha asar. Wis masyaallah sing jeneng anake kapan bapake teko niku padha gandeng-gandeng surak-surak. Bapak rawuh, Bapak rawuh. Bareng wis cedhek didelok tangane gak nggo apa-apa. Nangis malih. Wis Nak, sabar. Aku disemayani ku badha maghrib. Nggih. Asar ngriko estu semayani badha maghrib. Badha maghrib mriko malih teng ngriko mboten diparingi, malah dielok-elokno. Nggih. Malah dielok-elokno. Para bapak, para ibu, nek wis ngene iki terus balik mulih piyambake mun kepepet. Niki jeneng kepepet itiron.
Sampai piyambake sempat nangis, ya Allah Gusti, meripat pundi nggih ingkang mampu melihat kondisi anak kula. Delok kondisi ini kan mboten kiyat Pak nggih. Anak wis kuru-kuru, 3 dina gak mangan, sudah 4 hari ditambah niku. Ya Allah Gusti, kuping pundi ingkang mampu mirengaken jerit tangis anak kula. Nggih. Ya Allah Gusti, mulut mana yang mampu menjawab pertanyaan anak-anak kula. Niki mun kepepet-pet nek wis ngono iki ngrasa zillah, ngrasa ino. Nggih, ngrasa ino. Sudah tidak mampu apa-apa. Ngrasa ino. Ngrasa ikhtikar banget butuhne pertolongane Allah. Pun ngaten niku sagete namung nangis. Namung nangis, ya Allah, meripat pundi kang kiyat ningali anak-anak kula. Telinga mana yang mampu mendengar ratap tangis anak kula? Mulut mana yang mampu menjawab pertanyaan anak kula? Kalih nangis. Laku akhire petuk wong Kristen. Wong Kristen ku mae pinggir dalan. Ningali enten wong muslim kok nangis. Wong Kristen iku terus nyedaki takon. Pak, enten napa kok nangis? Sebab napa kok nangis? Ya mbake namung jawab latas al-anhali. Aja takok kondisine aku. Mergo napa sumrep niku wong Kristen. Kok takon-takon wong muslim menangis bab apa? Lho bareng dijawab ngoten, tiyang Kristen niku muni nggih. Sa'atu kabillahi antu alimani bihalik. Saya tanya kepadamu billahi. Billahi demi Allah. Demi Allah saya tanya kamu. Ya. Bagaimana kamu kok bisa menangis? Akhirnya diceritani persoalane piyambake kalih tuan konti niku wau. Terus akhiripun kok manahe tiang Nasrani niku luluh tegese iku merasa welas. Terus takon, Pak, niki cara Islam dina napa? Niki yaumi Asyura. Yaumi dina Asyura ku tanggal 10 Muharram. Napa Pak? Tanggal 10 Muharram. Niku hari yang penuh dengan berkah. Wis Pak, nek ngono Pak ya, sampean kula aturi, nggih, kula aturi. Nek yang wong liya aja muni tak paringi. Tak aturi ku nggih. Nek yang wong cilik jenenge tak paringi. Nek wong liya wong sing dhuwur iku tak aturi. Saking pundi Pak, kula nembe tengene Pak Yai napa? Kula badhe maringi dhuwit teng Yai ngono. Lah kula sampean ngrungokne ngeten iki enak mboten? Nah, kula hadiah dhuwit teng Yai lah, pantes nggih. Kula maringi. Iki pengen kula aturi dhuwit kali 2 dirham. Roti dan daging yang lebih daripada yang kau minta. Ini kira-kira lipat 10 kabeh. Lipat 10 duit dirham itu lipat 10. Yang diminta hanya 2 dirham, yang diberikan 20 dirham. Kalau Bapak akhiripun bunga. Karena wong Kristen niku di samping maringi niku kalih janji. Janjine napa? Ini tidak saya berikan hanya sekali ini. Niki kula janji badhe ngaturin jenengan tiap bulan. Niki Pak, karena kepepet merasa dillah, merasa istiqor, Allah ku paring liwat wong Kristen. Nggih.
Tapi niki nggih hakikate saking Allah. Liwat wong Kristen. Akhiripun terus wong ingkang fakir niku beto niki dirham, panganan, nggih, tomantuk. Anak-anake sing pun dangu nggih. Mboten dahar niku wau. Mun dahare niku mun demen seneng bunga menari-nari kali berteriak keras Allahumma man adkhala alaina surur fadkhil alaihi al-farah ajilan. Ya Allah, orang yang membuat kami senang maka buatlah dia gembira. Cepat-cepat Gusti, cepat-cepat Gusti, ya. Jadi tiang sing damel bunga, kula pengen damel bunga Gusti, pengen damel bunga. Nggih. Akhiripun Tuan Kondi dalu niku bermimpi. Bermimpi rumangsane enten hatif. Hatif iku swara tanpa rupa. Hatif niku muni ngeten irfa ra'saka. Angkat kepalamu. Barang diangkat ngeten sumerep dua panggung. Dua rumah loteng. Yang satu rumah panggung yang terdiri dari emas, yang satu rumah panggung terdiri dari perak. Oh, di dalamnya penuh dengan bidadari. Bidadarinya montok. Nah, terus Tuan Kondi niku matur, ya Allah Gusti, liman hadainil qasra ini untuk siapa dua rumah panggung ini? Itu senden jawaban, sesungguhnya untuk kamu. Seandainya kamu ngeladeni kebutuhane wong sing fakir iku. Tapi krono sliramu gak ngladeni kebutuhane wong fakir, iki tak wehno wong Nasrani. Dalam kitab lain niki disebut jenenge. Kitab niki An-Nawadir mboten disebut jenenge. Jenenge niku Saiduk. Jenenge Saiduk. Akhiripun enjing niku madosi griyane Saiduk. Terus kepanggih, nggih kepanggih. Tanya, wahai Saiduk, tadi malam kamu beramal kebajikan apa? Terus ditakoni, "Napa sampean kok takon ngono?" Ya, takon ngono. Nek dalam kitab lain lebih panjang lagi, apa kebajikan? Wong saya sedang pegang gelas minuman keras gini. Saya tanya ini karena tadi malam saya ngimpi gini. Oh ya, Tuan Kondi. Ini karena ada orang fakir yang nangis cerita pada saya gini. Terus saya beri. Sudahlah saya hidup. Apa yang kau berikan pada orang fakir saya ganti dengan 100.000 dirham. Mau namung 20 dirham diganti 100.000. Pinten Pak niku lipat pinten? 100.000. 20 dadi 1000 nika mon sampun ping 50. 50 ping 100 berarti 1 juta. 1 juta, 5 juta kali. Terus dijawabnya Tuan Kondi, jangankan hanya sekian. Ya. Seandainya dibeli dengan dunia ini penuh dengan emas, tidak akan saya berikan. Sekarang saksikan Tuan Kondi, pegang tangan saya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meniki para bapak nggih. Wong sing kepepet nggih. Wong sing kepepet ngrasa dilah, ngrasa iftikar. Nggih. Dadi nek ngrasa dilah iftikar ku butuhno pertolongane Allah. Mosok kepepet kok nyani dukun. Hari didadekno dadi babi ngepet. Hari diparingi tuyul. Dimepet-mepet ning ngene Gusti Allah.
Ning ngene Gusti Allah, iftikor butuh ning Gusti Allah nangis. Ya nanti akan diberi keyakinan niku sing resut keyakinan. Gusti Allah gak ketok kuwi apa? Senajan gak ketok Gusti Allah dawuh idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Muhammad nek kawulaku nakono aku kandhanono aku cedhek. Aku nembadani ning kawulaku sing gelem nyuwun maring aku. Gusti Allah ku mboten nulayani janji kok nggih. Lah kok mboten ketok-ketok njaluke gak temenan. Nek njaluk Gusti aku yakin Allah ngijabahi ngoten. Aja ragu-ragu. Aku kakean dosa mosok dijabahi mbek Gusti Allah. Iku jenenge ragu-ragu. Nek ragu-ragu nggih mboten diparingi mbek Gusti Allah. Mergo hadis kucine Gusti Allah dawuh ana inda dzunni abdi bi. Aku terserah ning gone kawulaku. Nek nyono aku gak ngijabahi, ya ora tak ijabahi. Nek nyono aku tak ijabahi, ya tak ijabahi. Mila kapan kita nyuwun ku sing mantep, nggih. Yakin dijabahi mbek Gusti Allah. Aja sampai mboten mantep. Nah, para bapak akhiripun tambah suwi. Wong Kristen niku tambah apik mati husnul khotimah nggih diparingi Gusti Allah bil husna wa ziyadah. Bil husna maknane husna iku masuk surga. Wa ziyadah iku maknane melihat nggih dateng Gusti Allah. Ini arti bahasanya husna itu kebaikan, ziyadah itu tambahan. Artinya husna masuk surga, ziyadah melihat kepada Allah. Para bapak dan para ibu niki dari satu sisi niki bakale ngajeng niki 10 Muharram. Benjing Selasa, pas Selasa Rebo niku dina Tasu'a. Niku sunah berpuasa. Nggih. Ajeng binjinge niku dina Kamis niku Asyura. Niku sunah berpuasa. Iki wonten dina Asyura niku wonten 17 peristiwa. Nggih. Niki mboten kula terangno wektune wis mentek. Nggih. 17 peristiwa. Niku peristiwa yang hebat-hebat. Mila Asyura niku terpilih hari yang terpilih sing barokah. Para bapak, sapa sing poso minjing dina Rebo, sapa sing poso minjing dina Kamis. Niku ganjaran napa Yai? Ora usah takon ganjaran. Gare gak ikhlas. Pokoke iku dilakoni Kanjeng Nabi, diperintah Nabi lakoni ngoten mawon pun lillahi taala. Dene sampean pengen njaluk sampean jungkel-jungkel niku. Adillah wal iftikor ngrasa kepepet nyuwun teng Gusti Allah. Nggih. Lah wektu niku sing paling bagus Asyura niku blonjone bojone ditambahi. Blonjone anake ditambahi. Iku kesunatane ngoten pas Asyura. Tangga-tanggane sing fakir miskin, sing yatim niku diteri. Diteri apa-apa. Biasane ku jenang suro. Ya apik yoan, tapi ditingkatkan. Fakir-fakir miskin didaftari, ono beras, ono duit. Ono pas ono duit. Niki pung-pung menangi kurang 3 dina malih, nggih. Kapan anu mon tan ngajeng Yai iya nek sik urip. Nek gak urip nggih, tau ngajeng. Niki kesempatan, nggih. Ana pemalih kados niki wong fakir sing diparingi, wong fakir. Masyaallah imbalane bukan main, nggih. Wah, amal iku sing ikhlas lillahi taala. Contoh malih fakir, wong sing fakir kepepet.
enten tiyang jaler niku fakir. Tapi bojone salihah. Sing ripatiku melarat bojone tolihah. Susah. Tolihah iku toleh. Wis walikane salihah. Nyawang arek ganteng noleh. Arek tampan noleh, iku jenenge tolihah. Toleh. Lah niki salihah bojone iku. Suatu saat sing dipangan wis gak ana. Nggih. Sak mlat-mlarati kita niku kinten-kinten drenati kok ngalami. Sing diombe gak ana, sing dipangan gak ana. Nggih. Iki kula kinten niku drenati kula sampean kabeh ngalami. Muni-muni sing dilewet gak ana iku paling aja ana setengah kintal. Sak gagahe aja ana 2 kilo pamane. Muni sing dumbi gak ana, la wong nimba sak warekmu godhoken ngono banyu iku. Nggih. Nah, repot-repot godhog banyu diwehi pandan ngono wis kaya kolok rasane. Nggih. Niki sing dipangan penyen wis gak ana. Nggih. Sing dumbe wis gak ana. Niki matur dengan sing kakung Mas. Teng griya sampun boten kekuatan napa-napa. Kut niku sandak napa pangan. Nggih, minuman panganan wis gak ana. Sing didhar pun boten enten, sing tunjuk boten enten. Ya wis dik sabar dik aku tak metu ning tanah haram. Alpun yang jane iku metu teng tanah haram. Teng tanah haram lah kok petuk kantong. Kantong adae duit iku lho. Duit dinar dirham iku mesti adae kantong. Adae kantong gemlitak. Tolah-toleh kan wong. Nggih. Iku nek cara kula sampeyan untung bojo gedhe. Dipendet dibuka lah kok dinar. Dinar ku dihitung nganggon, dihitung jumlahe 1000 dinar. Masya Allah, 1000 dinar. Di dalam perjalananku piyambake saking negarane dateng tanah haram niku pun ngrasa zillah, ngrasa iftikar. Ning rasa ino butuhne pertolongane Gusti Allah. Yang bojone ayu-ayu nek gak mangko ya loyo. Anak-anake ku gak iso ceria, gak iso gembira. Akhiripun kalih nangis, kalih mlaku. Sampai tanah haram sumber kantong gembrita dibuka isine dinar 1000. Banget dibuta wangsul, dik aku oleh dinar. Saking pundi Mas, iki ning tanah haram ana kantong gemletak, tak hitung ana isine dinar 1000. Fihi alfu dinarin. Kantong isine dinar 1000. Wong sing wedok salihah. Lah sing wedok tolihah yo, ya Mas. Damel mawon. Wong salihah sing wedok dawuh. Mas, barang temone tanah haram iku kedah diumumaken. Mboten pareng didamel nek mboten diumumaken. Kira-kira kok sampai sing lanang dituturi sing wedok. Kira-kira cara kene sing lanang ku alumni SMA, kira-kira. Sing wedok alumni mualimat. Lah nuturi. Akhiripun terus balik teng tanah haram. Bang dugi tanah haram sak dereng sampai ngumumaken enten wong sing ngundang-undang. Halo. Siapa yang menemukan kantong isinya 1000 dinar? Halo. Siapa yang menemukan kantong isinya 1000 dinar? Langsung kan ku jawab, saya.
Saya menemukan 1000 dinar. Kamu, iya dituduhno. Iya. Barang pun dituduhno, sudah itu kamu ambil, saya tambah lagi 9.000 dinar. Ajeng tiang Jawa sing fakir sing muni ngeten, sampe ngenyek kula ta. Ngenyek kula ta. Mboten ngenyek, ngeten ceritane, enten tiang Irak. Yang Irak mungkin nggih wali. Orang Irak ini memberi saya 10.000 dinar. Tiang Irak niki kondo teng kula, kondo. Iki sing 1000 dinar ada no kantong, ceblokno ning tanah haram. Sapa-sapa sing nemu, wonge jujur, sing 9.000 dinar iku wehno pisan. Krana napa wong ku nek jujur. Dadi dhuwit sakmene iki ora kanggo awake dhewe. Kapan wong jujur, dhuwit sakmene iki ngrasa akeh, mungkin kanggo awake dhewe, mungkin didum-dum ning gone fakir miskin, mungkin kanggo pembangunan dan lain sebagainya. Lah nek ngowahi angger wong kadang tek kanggo judi. Kadang tek kanggo ekstasi. Wonten nek wong jujur. Kapan wong nemu kok gelem ngumumno, gelem ngandakno sing jujur, iku berarti wong sing temen. Iku sing 9.000 wehno pisan. Cekne kanggo nafkahi awake dhewe, cekne dibagi-bagi wong fakir miskin. Cekne ditasarrufno kanggo manfaatan kemaslahan. Oh ngoten ta, nggih matur nuwun. Nggih oleh 10.000 dirham atau dinar, nggih lajeng dibeto wangsul. Beto wangsul dengene sing itu. Iki satu contoh lagi wong kepepet. Nggih. Nggih. Kula yakin sing ngaji kathah sing kepepet. Ada sing kepepet kebelet golek bojo gak oleh-oleh. Niku nggih kepepet ya. Kepepet. Wis ta ngrasa kepepet ngono ngrasa ino, ngrasa iftikar nyuwun ning Gusti Allah. Mbek mene poso Tasu'a mbek Asyura. Malam-malam sura tanggal 10 jok turu nggih. Nangis atus Gusti Allah. Insyaallah diparingi ning Gusti Allah. Terkadang para bapak lan para ibu, dadi ada 3 hal sing dadekno cepet peparinge Allah Subhanahu wa taala. Siji ittirar ngrasa kepepet. Nomor 2 al-dhillah ngrasa ino. Ketiga al-iftikar merasa sangat membutuhkan pertolongan Allah. Siji al-ittirar merasa sangat hajat, cara Jawa penak kepepet. Nomor 2 ne adzillah merasa hina. Yang ketiga al-iftikar merasa sangat membutuhkan pertolongan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim minal fitan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim
ومعافاتي من الفتن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.